Kowe tak kei wong meteng gelem ra? Oh, iya asik to nek disawang. Iki sing jeneng wong wedok kualat romanuk ya iku. Wis sing jenenge manuk betah nyinglem nggih niku, Mas. Kok betah nyilem piye? Manuk yang golek wedi. Niki asli Mang Cekel. Ngejar ora kowe. Tenanan gek wis to. Napa kok dadak cingak-cingu? Demokan to. Sithik wae. Ya nyanyuwil. Lah apa to? Kok nganggo nyuwir kaya gula Jawa. Nggih menika sesideman enten kalih Bapak. Iya. Sesideman nggih. Nek ajeng sinam nggih. Ngap Mburi ya jembar sure. ngapa? Dekno kok muni rauman. Aku mburi arep apa? Hah? Arep apa mburi? Pun sak kersane. Ya penting ke kelas. Arep apa? Arep. Ya ora nolak aku. Ya mengko ya. Mengko. Ayo apa saiki iku. Kok kutuk. Kok kutuk to, Mas? Awang sisike wis ra eneng kok kutuk. Ketoke ana sisike lho. Aku kulino weruh iwak wong aku yo melu golek wedi kok. Ora sida oleh wedi. Kuwi rasan-rasan arek gelungan wi 500. Monggo-monggo masih ana tindak mriki. Ora muni. Iya. Ya, arep tak spoti ya. Iya. Jumeneng kok rada maju kono kok. Lah kok dereng monggo-monggo. Ora usah dimonggo-monggo, wis langsung metu wae. Nah. Langsung geleling. Iya. Masih ana. Dan luar biasa. Iki biyen tak tutke ngalor ngidul ndagel nang ndi-ndi. Iya. Sakniki kula gentil ngetutke niki. Nggih. Wo menika kepada Bapak Dalang, apakah saya boleh nyawer tapi naik panggung dari Dr. R. Hartanto MKes, pensiunan dosen dari Bengkulu, Universitas Bengkulu. Boleh, Pak? Boleh. Ya. Monggo. Boleh mawon mboten napa-napa. Tepuk tangan, iya. Pokoke anggere anu nyawer iki anggere sopan, joget sopan iki mesti entuk. Iya. Ngono ya. Heeh. Ki engko ana ya nyawer kok. Iya. Nyawer apa? Wedi. Ha iya. Mboten sah diceritake nek kur wedi wae ra sah disawer teko dhewe. Ah nggih, nek nggih mesti malah sak linete wingi. Lah iya. Gitu. Iya. Pripun Mas sehat to? Nggih, alhamdulillah sehat, Mas. Alhamdulillah. Sampeyan ki soalé kena gula dadine saya kuru. Aku mesti takon bab kesehatan. Ning gula nek gula pasir iso menghasilkan joglo. Kok gula pasir kok iso menghasilkan joglo piye? Aku lho ya nggumune joglo ki kudune kayu jati ponongko kok iki saka pasir. Lah gek iki aku. Maksude pasir kuwi ditumbaske didol dadi dhuwit terus tukoke kayu kaya ngene iki. Kok gedawan, Mas? Kok gedawan piye? Mbok wis pasire payu nggo tuku joglo ngono mawon. Tukoke kayu nek nggo tuku joglo nek ra dideke ya mingkem lumbruk. Alah, dideke nek kon njocong tok. Wis, areng nyangga apa? Bahasamu kok njocong iki apa? Tegese kon ngadeg tok ngoten rek ya ora apa kudu dineyup-eyup. Eyup-eyupe apa upamane? Napa kula kon kok guyu. Nggih. Iya iki lho dagelan sing iso ora ana tunggale. Ora ana tunggale. Iki karang dadi ayaki ya. Dagelan tanpa bahan. Nggih wong gawe ya angel. Nek dijak bahan lho dhek malah ora nyaut emoh. Ora tegel. Kok ora tegel? Lah kulino wae dadi kaya piye. Nggih ta. Sampeyan nonton atur menapa kagem para bapak-bapak panitia sing nimbali niki Mas Yono? Nggih, kula namung nderek remen nika. Oh, tunggal. Nggih. Oke, tunggale nek raoman ya padha wae. Nderek remen terus. Nggih nderek remen. Gumun.
kok rukun banget ngoten lho. Niki sing marai angel teng mriki niki. Golek wedi. Golek wedi kok entuke wedi didol. Ditabung. Terus hasilnya niku didum karo masyarakat dienggo pendapatan per bulan. Niku angel. Angel nggak rukun niku lho Mas. Nggih. Antarane sing penggede karo sing golek pasir ya kompak. Ora ana iren, ora ana kepiye-kepiye. Akhire iso ngadeg kaya ngene. Kamangka hasil gede dienggo masyarakat nek turah iso mbleber ning jaba. Betul. Nah, contone aku wit kebleberan. Ora mung kowe sing kebleberan, omahmu wingi kebleberan. Mo? Banjir ta? Bladu Mas. Bladu piye? Bladu nu banjir gede. Wah, iya. Nek nggih mboten napa-napa nggih. Sing penting entek-entekan wis bali Mas. Ya syukur. Wis bali meneh iki wis disyukuri. Gusti niku maha adil kok ya. Nggih, gumun malih Pak Tuwa niku direktur lho Mas. Pak Tuwa sapa? Pak Tuwa iki niku. Oh. Seprono-seprene ya kur nganggo Supra wae. Lah saiki terus pripun? Upama direktur kudu nganggo mobil apa piye ya ora? Nek umume rak ngoten niku. Ning niki nggatekke para warga. Nah, niku sing angel. Dinggo ngurip-urip warga. Trimo ora tuku mobil sing penting wargane makmur. Nah, ngoten ta? Nggih. Kaya kula niku ora trimo ora badhe oke-oke sing penting warga kula makmur. Nggih, sing penting pendakwulan gamelane ganti ngoten pun. Nggih ta? Niku ya ketoke ngalem ning nyocok rasa ngoten. Mboten Mas, tegete ganti niku mboten ganti gamelan Mas. Ganti lenuthuk lho anyar-anyar. Nom-nom semringah kabeh. Nggih. Ya bener kok ya pancen ya. Ya kalih diselani tetembangan Mas Yono. Oh nggih monggo Mas. Rasane kepenak. Yo Mbak Orisa sik. Kowe tak kei wong meteng gelem ra? Oh, iya asik to nek disawang. Iki sing jeneng wong wedok kualat romanuk ya iku. Wis sing jenenge manuk betah nyinglem nggih niku Mas. Kok betah nyilem piye? Manuke golek wedi. Iya. Enje. Aduh, esemane. Piye jeng apa iki? Kaya teletabis. Sugeng dalu, Mbak. Oh, malam. Selamat malam. Sugeng dalu. Piye to? Ya dikepiyek-piyekke manuk. Si ana akhire ketemu sinden nom terus semringah. Bahagia, Mas. Nek nang omah ya bunek. Wah, nang omah iki kecekut-cekut. Sedina ki brodol 10 rambut kula. Ngoten niki lak iso nggo guyon ya, Nduk. Lah nggih. Wis ndek bojo urung? Ah wong meteng kok. Genah meteng ngono kok ndek bojo urung. Mangke riyen to. Kula niku dereng rampung kula sek genahke ndek bojo urung. Lah dijawab wis durung ra iso to. Kok dadak dieyeli. Ora perkara le ngayeli. Lah kuwi terus nek ora ndek bojo meteng terus apa? Lha sapa ngerti nek kur disubali nganggo stagen. Asli kon nyekel. Niki asli no. Kon nyekel sa. Niki asli Mang Cekel. Mudar ora we. Tenanan gek wis to. Napa kok dadak cingak-cingu? Demokan to, Mbah. Obah durung. Aku tak ngerungokke wae. Oh. Weh, ana bocahe. Ayo ana kok. Isih cilik ya, Mas. Ayo isih. Oh, karo mbase, njaluk pit to. Oh iya. Weh, kalau dolan mlayu-mlayu karo kancane. Wis kono weh. Wong peteng kok iso ditileki iki ora mungkin ora. Mbok didemok to, Mbah. Ora sah. Aja ditutuke terus ah. Kuwi engko ming putuku. Putuku karo simbah ora. Tak tileki ya, Nok. Ora cilaka. Cilaka kowe malah. Boten. Kula niku pun kula hitung. Heeh, hitung piye. Dadi nek karo bocah ki kudu ya sing ngenehi wewarah, ora terus tilak-tiliki. Tak survene no. Padha wae. Iya. Ngarti survei. Nggih. Ya wis kedah-kedah ya no. Muga-muga sehat. Amin. Sak jabang bayine sehat.
Aja anu ndelok simbah terus ya. Lah pripun to? Lah pripun? Kok ndak langsung kumisen? Ya ora ana bayi kok langsung kumisen. Nek Pak Angus ya no. Ya, ki panunan ki Mbak Orisa. Panunan nggih. Caping gunung, Mbak Orisa. ya diaturake. Monggo. Iya. Kali jenengan to, Mbah? Ya karo aku tak kancani aku njaga bocah engko nek dolan adoh. Lek goleki sapa ya ta? Ya simbah, ndak kintung kintang kintun ndak. Kok len joget kowe? Oh lah. Ya wis. Apa meneh? Orisa iki jane adine iki latah. Iya. Anggere dikentangi tangkintung ngono mega. Obah dhewe spontan. Ah iya. Ha wingi ana wong sing shot ya joget. Iya. Nggih. Saben Sabar bengi Aja nyengko. Yen memajang mong karo janur kuning nek miturut kowe kuwi bocah lanang apa wedok? Lanang. lanang Mbah. Tetarane? Tetanane napa? Ale nembang saya rasa. Oh. Kaya diwangi kae kona. Lho nendang. Bales wae. Aja. Tak bales. Ora usah bales-balesan. Dek wangi to, Mbah. Pacitan sarwi jenang. Wah, suarane galur. Ya, terus. Terus kena. Malih, Mbah. Semono wae. Engko digenteni putramu cakep. Masuk angin nek panas kok udan ya ten. Nggih, monggo Mbah. Wis kowe wae monggo. Aku nek pepanas gemang ya nek udan-udan gelem. Panas udan aleng-aleng caping gunung. Yo, kanca-kanca ya. Misoa caping gunung. Ya. Nadyan wadon sarata lanang inumane banyu bene
Ya. Neno. Dek jaman bareng Jawa bareng kelingan syukur bisa nyawa tenan gunung desa dadi hati-hati ya. Duh. Dadah Simbah. Dadah, Mbak. Karo Simbah ya ngerti tenan kok. Simbah ya rada pekok. Heeh. Pancen sehono iki kentir ya di dada-dada. Iya. Wong nek jabang bayi mah luwih ngerti. Luwih ngerti piye? Luwih ngerti sing ning jaba. Oh berarti iki iso weruh kowe ngono ya? Iso. Nek mula kudu nek agek ngrebini tondak tanduke kudu sing becik mergo ditiru karo jabang bayi. Oh.
Matur nuwun. Ya ora ana Jabang Bayi kok iso weruh njaba iki cara ngendi ora. Tegese batinipun ngoten lho Mas. Oh, batine Jabang Bayi, Jabang Bayi umur semono kuwi ya batine urung iso ngrasake. Lho? Wong ki lagi ana detak jantunge tok. Ya nek dereng saged ngrasake pun mengke kula pangane mawon. Sing kula iso ngrasake. Iya. Ya, ki terus diteruske sapa? Nggih. Pamundutan sing nomor 2 ya ki Sinten? Oh, Sinom Parijata. Oh iya, sing nyekar Mbak Tatin. Oh iya. Ayo Tin, ya Sinom Parijata. Rasa wedi wong iki ya lagi meteng. Weh? Lah kok kabeh-kabeh? Iki neno le meteng sing mlentrung nggon punuk. Piye arep nyekel ora? Nyekel ora? Rasa dicekel engko nek wis surup ora mulih tak cekele. Oh kaca pitik lah. Iya. Iya. Wah. Weh, monggo. Oh. Oh, Mas Suryo SRM. Nggih. Saking Sakilen Terminal Gedangan. Oh. Monggo, Mbak. Nggih. Tapi sing nyanyi nyuwun Mbak Elisa. Oh, Mbak Elisa nggih. Mangke gampun. Lagune napa, Pak? Oh, lagune Kartoyono. Wis tuwa kupinge semper. Lah napa to? Kartoyono dengkulmu mlocot kuwi. Kartonyono. Napa Kertosana. Oh. Kartonyono sih ya. Sing ler niku nggih Kartoyono niku kok. Ning niku pakai keyboard. Ning kuwi sok ning Kartosana. Ha iya ya. Nganggo keyboard. Monggo urusane sing do nampa dhuwit aku ora melu-melu. Ya, Urusan ngeri iki. apa duit lho. Ha iya. Mengke gampil. Heeh. Anggere iso nobis rak ya tekan kono. Ya. Mengke pun gantos menapa apa kita. Lah iya, saiki Sinom Parijata dhisik, Mbak Tatin. Wau Sinom Sesideman kalih napa tunggale wau? Apa? Wonten 3 to? Ana Sinom Parijata terus Sesideman. Ya. Terus gelenikan. Werna-werna pokoke nganti akeh banget mumpuk iki. Ya. Wis tok nyanyekke kowe tok wis apa-apa kuat. Oh, heeh Sesideman. Saka sapa? Saka Mayangkara. Oh. Anoman iki. Anoman. Nggih ajeng Oh, napa? Anoman kok ireng. Endi? Oh, Anoman obong, heeh, bener. Bener. Ning kalih Simbah. Heeh, karo Simbah. Nik sisiose napa? Lho kok Mbah sapa to? Lah ya sakarepmu arep Sesideman ku arep Sinom Parijata sakarepmu sing njaluk kowe akeh banget iki. Oh, kabeh njaluk kowe. Jenengan njaluk napa, Mbak? Kembang rawe ya Tatin. Tatin. Nek jenengan njaluk apa? Sak omane. Wis ra omane, wis entek-entekan. Mosok semono ora oman. Gitu aneh kuwi. Sithik wae. Ya nyanyuwil. Lah apa to? Kok nganggo nyuwil kaya gula Jawa. Nggih menika Sesideman enten kalih to, Pak. Iya. Sesideman nggih. Nek ajeng Sinom nggih. Ngap Mburi ya jembar sire. Dekno kok muni rauman. Aku mburi arep apa? Hah? Arep apa mburi? Pun sak kersane. Ya penting ke kelas. arep apa? Arep. Ya ora nolak aku. Ya mengko ya. Mengko. Ayo apa saiki ora. Teneh left. Apa wi? Left. Left. Heeh. Lah nek saiki Oh. Siaran langsung. Iya. Langsung jaya kaya bis. Iya. Arep apa Sinom Sesideman terserah. Nggih. Rasa digoceki to, kok ket mau. Lah, benake to, Mbah, iki ucul iki lho. Benakno. Weh. Ayo. Wong di ngonokke kok. Aku kon nyonggok penitine gegeden. Hah? Lah, iki ora gegeden ya. Heeh. Cepet benake nya.
Wah, lah ya kaya ngono. Nya. Ayo, ayo. Jare mau pilih buri. Wis ngono. Kok main gemermeng ki apa? Kaya suwe-suwe luput ya. Apa? Kayak apa? Luput piye? Kok luput piye? Lah saiki bruwet-bruwet kaya terus ngantuk kayak aku. Nang burine iki ngono semringah to. Biasa kok. Saya ngantuk wis takono to madhep rene wae to. Nah, ini nak kita semringah. Ngapa umi-umi wae lho? Kok umi-umi? Andonga kok. Ndongone piye? Ben oleh kowe. Waduh gayane aku nek oleh katin tenan kaya lombok temumpang tahu. Wah. Lah, lomboke sapa? Kae Aku. Lah iki lomboke bosok iki. Weh, nek dipepe mas saya pedes. Lombok bosok to edan kok. Lah wong wis ra ono lho. Iya. Nyelat suwe ya ayu bocah iki. Oke biyen nek kowe kok ya. Kowe biyen ora? Oh apa? Biyen kelamu Kok kowe ngerti, kok ngerti cilik-cilikane apa? Cilik-cilikane ngerti. Oh. Sok dolanan nang buriku kae gak urang nganggo apa-apa kae. Ora nganggo apa piye? Lah cah cilik to. Terus tak cawe ngono terus tak kei sandangane bojoku. Kok gegeden. Cah cilik kok ya. Ayo, Nduk. Saiki piye nek ra nganggo ya? Iki bengi-bengi rasa ngomongke kaya ngono. Lah ngapa lho? Kuwi menimbulkan efek yang menyedihkan. Bukannya kamu suka? Menyedihkan ki mergo kowe ra iso apa-apa kuwi. Mboten ngoten, Mas. Mboten ngoten. Ragate. Amben dina njaluk pupur wae. Apa goleke mil wae gak kandel. Mil. Ora ngerti, ora ngerti. Mil ki semen putih kae mil. Putih. Apik to? Koneh kaya Anoman. Kaya Anoman. Aku yo kethek yo. Nek kethek apa duwe buntut? Duwe. Lah ndi? Ndi? Ora nek. Ora. Tak delikke. Ndak donggo dolanan cah cilik-cilik. Kaya buntute iki apik-apik to. Buntut kethek. Ah iya. Kok cah cilike nganti seneng kaya apik-apik to. Lah nek cah cilik iki buntute wis poleng-poleng kok. Bocah cilik iki mesti buntut apa kutuk? Kok kutuk? Kok kutuk to, Mas? Awang sisike wis ra eneng kok kutuk. Ketake ana sisike lho. Aku kulino weruh iwak wong aku yo melu golek wedi kok. Nek golek wedi teneh cilik. Cilik. Aku delo-delo mentas kok. Lek nang banyu ora suwe kok ya. Lah iya to. Nek angin duduk piye? Nek angin berdiri wae lumayan. Duduk kaya sarung. Ora cilik ya. Ora cilik. Ora. Sok mentas. Mentas. Sing ana nek jak omong ngono iki bingung. Iya. Bingung Mas aku. Iya. Sakjane dalam lubuk hatiku. Heeh. Ki yo seneng. Heeh. Seneng karo? Karo sapa sing tak depi. Ning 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 apa? sing wedi dhewe siji aku. Sendi? Kae. Kur ngemil kacang bae. Ayo engko suwe-suwe rak mbeker. Weh. Nek rombongan Anoman. Iya, Mbak. Ayo, ayo, Mbak. Atin. Wiwitane anderek sang pekek. Ngapa mantuk-mantuk? Anderek sapa ku, Mas? Sang pekek. Ah ya aku pekek kok. Pekek apa pekok? Pekek merdeka. Ya padha kendire ngono ya. Pria bagus. Ngapa pria bagus kok ngacung ngene? Aku mbayangke bagus ngono lho. Nek lewe bagus ora. Ning nyenengke.
nyebai kuwi. Ayo nek nyebai iki suwe-suwe nyenengke. Apa? Mah lali to. Lah diijen-ijen lho. Lah ukur ngijen kowe kok ora oleh. Wong ngijen ki sengara weruh kabeh mesti sithik. Ning bener. Sengara. Aming dinjene kok ora entuk. Wong sengara weruh kabeh. Ha iya to. Ayo mbok rasa ngijen no aku gelem kok. Ha iki. Sudah mulai detik-detik ada harapan aku bakal saya melarat. Gene ra sembodo. Nek pengen ngindeki ya sembodo. Oh sembodo. Ya aja melarat. Heh? Bawa iki aku seneng iki mesti saya ra krungu. Hah, napa Pak? Ayo. Nek arep tok nggo kaya kowe apa nek ngladeni Ayo to. Saiki wong wedok kaya kowe iki bedhak ora gelem murah. Ora gelem murah. Benges ora gelem murah. Sing jeneng idepe saiki golek sing kriting. Ha iya to. Oh. Idep kok keriting. Lah men iso cedhit. Heeh. Iso nridil. Ora mung trimo sak rambut-rambute. Maksudnya piye? Ora mung trimo rambut idep biasa saiki wong mesti wedok iki. pilih. Deloken iki sing ayu Orisa iki nganggo rambut idep iki ora lurus ning rada ngriting sithik. Mula kok ana sing melengkung ngono bareng Mas. Ora melengkung lho, saiki rada ngene. Oh. Ngene piye ta? Rada ngene lho, mlungker-mlungker lho. Monggo kuwi goleke angel rambut kaya ngono kuwi. Lah ya lek golek ngendi kuwi? Embos ana kuwi duwe ora takonono. Kowe duwe rambut. Kepengin aku duwe. Mbak aku njaluk. Anggonku ki rung dipasang wen ridil. Maksud Ha saiki sanggul wae cemara njaluk sakwite. Lah kepiye to? sawite tenan Gede banget. Sirahe piye? Ayo sirahe ya semono kuwi kok. Terus gitu. Kang olah budaya Neno sawan menyang kutha gedhe ya kene. Kene. jenengan Ajeng Mak apa? Ora apa-apa nek buah kok ya. Ora. Kok ngarani buah? Nek sego ra entuk, nek buah ra apa. Wes aku tak trimo loro sing bunder-bunder kuwi. Endi? Wi. Iki apa? Lho kok papat? Sik to. Kowe kurang ajar kowe. Kok sik to. Ora kok sike, mau muni loro bareng dijunjung tiwi kok muni papat. Mergane ling junjung wong loro. Ora. Ra jeruke loro edeng. Ora wae, ora. Apa yuk? Ora apa ya? Ora. Jeruke. Weh. Bendera terus yung-yung Neno selendang kuning kang saking ukir suara kurang permana ning wasis ngung rum angung rum marang bendara. ngapain kok kelumat-kelamat Lah kowe ngetke ya dadi aku weruh dadi ngetke to. kok kelumat-kelamat Apa pancen ngelak. mbok mimik sik lho Engko kae putih.
Lah karepe pengine apa? Kopi. Oh. Kopi. Kopi engko pahit. Weh dicampur. Campur apa? Campur apa? Indomelek. Kuwi untuk kesehatan, Mas. Ah iya. Wong kuwi loro kuwi jane ora apik nek dicampur. Lho kudune. Lho, apa kopi iki marahi melek kok. Lah terus Nek Indomelek marahi apa? loro. Ah, ora apik to. Oh ya dadi ra kompak ya. Ah iya. Kudune dombe dhewe-dhewe. Wah iya. Kowe ngombe sing apa? Aku to. Aku pengen melek ya kopi bae. Waduh lah aku le tok repot aku. Lah piye? Aku kan tidak sadar nanti. Lah kok iso? Iya. Kok sik kok ora sadari apa? Aku tidur Mergane ngombe apa? Indomelek. Kok bahasane Indomel? Nek arep ora turu mang Gantian wae. Apa? Aku sing kopi. Wis supaya ora turu, Indomelek ya iso ora marahi ra turu. Piye, Mas? Nglesak kalenge. Piye? Ayo. Mripate kok muni ngletak kalenge kok tekan ngendi ayo? Anjen kaleng kok teng glethek. Kowe kudu. Kok sik Lah endi lho? ora weruh kok. Ono kok. Lha kowe iki marek aku umpama ngletak kaleng. Heeh. Ha iki ya umpama kaleng teng glethek ki ora apik. Kudu ditempatke ning bak sampah. Kebersihan. Ngono lho. Iya, lah endi kalenge ra ono. Kok ngemat-ngemat kene ngopo? Ganti bathok weh. Ganti bathok. Nggih. Mboten saru lho maniki. Ora kok bathok kok bathok. Kambil. Bathoke emang kurep ra? Ha iki. Lah ngopo lah aku tekon. Apa? Aki piye kudu tak jelaske. Ini dia. Yang bikin hidupku semakin semangat. Aku mung perkara bathok mengkurep kok semangat. Kan wis ora iso nggo ngemis nek kurep. Bathoke sapa sing mengkurep? Bathoke sapa ti? Lah mbah. Aku wae. Kok ngaku lho. Enggak usah ditutup-tutupi. Tutup-tutupi. Bathok siapa kah itu? Saya enggak punya bathok. Aku tiwas mempeng lemu bayangke. Mempeng kecilik. Bayangannya nggak boleh gitu ya. Betul itu. Jangan nakal. Sudah tua, jangan nakal ya. Enggak, cuma rewel aja. Iya. Ngapa tim Musuh iki ana terus ya jawab. Ayo, nah cah pinter kok. kok suwe-suwe kaya berbes mili to kowe? Lah guyu terus ki lho mare. Oh, aja disengkake. Sengak kene. Iki kemarau. Nek rendeng ra apa-apa gek banjir, ada. Terus. Apa maksudnya? Ora iso wong kono ya ora edong wong aku ya kur ngawur kok. Bre Mas, wis 20.000 urung. Weh, Wis 20.000 urung. 20.000. apa nih? Streamingnya kuwi. Urung Urung kok ya. kabari kok tahu. Agak 24. Pira? 22.000. 22.000. Iya. Engko tak tambahane. Duwe apa? Duwe tak ciduke nganggo bathok. Angung remarang bendara. Oh, saiki wis mulai lukir Glutin gitu. Napa? Ana BAS kok Pak Tumiyono. Pak Tumiyono. Nggih. Kae sing duweni joglo ning Klaten. Oh, Sa Asia Tenggara kae nyuwun gending rujak jeruk sinden Mbak Tatin. Oh iya. Lah kok apa-apa Kula transfer teng rekeninge Pak Seno. Enggak aku nek ndono terus. Lah yo engko tak jukuke terus tak keke kowe. Ama wingi dicatet e. Tidak boleh begitu. Itu namanya seudon. Curiga. Curiga kamu. Ini kenyataan. Kenyataan gimana wong saya yang enggak dikasih kok. Lah wong kowe ora ana tulisane kok. Ah, iki mergo tulisan sing ngono ki Tin.
Mambengi oleh 2 juta. 2 juta. Tekan nggon aku ming 500. Lho, Kuwi dalange. lho, dalan lho Tin, kuwi le ngaspal wae kuwi larang lho. Loh, kok dalane kok le ngetok? Iya. Dalan le ngaspal larang do didak-idak nggo liwat ban. Berarti aku ora apa-apa. Karo tengah wae kok muring. Ya, aku berarti harus menerima. Ikhlas. Ikhlas. Yang penting wong kowe ora urung tak wehi ya ora iso le nggunakake. Pak Tumiono iki nek nyawer transfer iki dolar. Dolar. Nggih. Ora dong asine dolar iki. Takon kae sing ngerti. Le ngijolke wae bingung. Ah bingung. Lah piye ta carane piye? Carane ngijolke piye? Ayo ning nggon luar kuwi kok. Luar ngendi? Kuwi lho cenger-cenger kuwi lho. Meni cenger. Men Tulisane ngono kuwi. Iya. Kalau ayo dunake cengermu. Pancen iki ya gawat ya. Bojone melu ora? melu kae. Rupane kok tuwek kae. Ha iki kudune bojone iki rak nesu to. Ha mangguyu. Donake cuwek. Tuwek kok Tuwek. Tuwek ki sak jijik-jijike wong e. Halo, Bro. Teman duetku. Bisa 25.000 ya kita tadi malam ya. Ya, jos. Sok 50 sok. Ya. Yo karo diteruske. Dia Sulistyo Pijer. Nggih. Ngapa? Sinden kuwi saya suwe saya parah. Mbok sing do dipikiri apa? Gubuk asmara do ora apal. Lali janjine mesti dadak mengo. Apa? Ah. Mongko ning gubuk ki cetha kok ora iso iki kepiye. Ha ya kuwi. Ngapa nang gubuk? Ngeyup. Oh ngiyup. Abar matune. Ning sawah kuwi lho, Mas. Dia Sulistyo Pijer ngincangake alis. Rene diwaca, ndak terane aku nyatut dhuwitmu. Wis aku tak rasa melu maca ora urung ya ora oman kowe kok. Ya iki sing isor dhewe iki. Isor dhewe. Dibaca Saking Pak Tumiono kirim 2 juta, kagem Pak Seno 1 juta, Tatin 500.000 lan Mbak aku ora weruh iki. Mbak Ayu 500.000. Seh ana wedi sak tenggok. Lah, ora ono jenenge sih ana lho. Piye, Mas? Ora ono. Aku jenengmu ora ana. Ora ono piye, Mbak? Pancen kowe iki lelembut kok. Lah, aku mung maca ndek Pak Seno lho, berarti Ora ono. HP-ne kae sing ngapusi no. Ya ora iso kok. Oh, wis dihapus jarene. Resminya namunya. Sisan bangane. Pira kuwi? 500. Ya, lumayan. Pak Tumiono kerep-kerep nggih. Ah, denger aku mau sanggulan gelungan. Alek kowe sanggulan terus rupamu kaya apa wis jajal. Apik. Nek sanggulan Kaya bojone bokir kae lho. Kamu tak sihir dadi ayam ngono. nek sanggulan kudu dikerok kuwi brengose. Sesuk tak keroke no. Ben awal sanggulan wae kok esuk. Sanggulan. Ben ora sanggo apa-apa sanggulan tok wis. Sing penting sanggulan. Sanggulan. Isor ora nganggo. Nyatane sanggulan yo 500 kok. Tenan lek isi ora nganggo apa-apa ya. Tekate kemuli klasa. Wis pengen dikemuli klasa? Ya kayak ayu. Wis pengen, Mbah. Wis pengen dikemuli klasa. Aku nek ijen wedi. Lah karepe? Kancani dong. Pak Sena mau minta konco ini. Oh, dongkolmu melotot. Suwe-suwe sindane iki penyakit kabeh kok iki. Lah kowe iki ra ono kuwi iki ora duwetok dhuwit sik kok mah kon kemul kloso. Dia dapat banyak sekali loh. Lah yo men kuwi bejakane Dede rezekine Dede. Kamu dapat apa, Mbah? Pasir. Ya ora apa-apa ya, Mbah, diterima-terimake. Nek iso diterima engkel. Waduh. Anggo ngopo? Anggo nanggul mburi.
Mburi ngendi? Nggonku cedhak kali to. Ben ra banjiran. Ora wedine nggonku ra abang nek kene ireng tak oplos dadi kopi karo Indomelek. Enak sedideman. Ya. Terus no sesideman. Trembelane iki. Napa? Ana SMS nyusul. Pripun? Kagem saking Mbak Tumiyono, kagem 1 juta kagem Mbak Sino, Tatin 500, Mbak Ayu 500. Ngisor dhewe iki nyusul ki Sehono 500. Iya. Alhamdulillah, Mbah. Oleh. Yes. Ora sida oleh wedi. Kuwi rasan-rasan arek gelungan we 500. Apa meneh nek gelungan? Iya ya, Mbah. Ndak marahi timbil. Atur suwun, Mas. Alhamdulillah rezeki. Seneng Raja Mak ya, Mak. Muni piye? Sak penake dhewe. Diparingi sapa? Pak Limbo, Pak Limbo. Mas Seno. Saking Pak Tumiyo. Matur suwun Pak Tumiyo. Pak Tumiyono. Pak Tumiyono. Direktur Wijaya Karya. Alah wis ngerti. Wis ngerti gayamu ora. Lah nek biasane nek rawuh, wah, sindan iki dolar kabeh. Oh, nendak malah yo do mumet malah. Ana sing ngantek rasa digunakake kok. Pangan renget. Ha iya. Rasa dinehke nek anu. Meso kelingan. Piye to, Mbah? Piro, Mbah? Wah, le ngitung. Nyilih idune Tating, nyilih idune Tita. Kon melet.